Ora mbak, sapa kuwi sindara nyarep? Sapa? Ya men kenalan. Ah iya. Sugeng njeng, Mbak. Sapa kuwi andinge megang? Mbak, Mbak Yayi Prabu. Yayi Prabu dengkule. Mbak Yayi. Sugeng njeng, Mbak. Nggih, sugeng njeng. Lha sugeng pundi niki? Saking Solo. Oh, Solo. Wah, tebih berarti niki. Nggih, tebih. Wah. Niki berarti budal saking budal mriki niku saking Solo napa saking Yogyakarta? Saking Solo. Weh, kenapa gawane Mas Galuh? Mboten. Oh, mboten. Dereng tepang kok. Bo, gawane gawane sing gender. ampun ngoten. Truk yo apik. Eh, kuwale. Anu apik yo, Truk. Ha iya. Dari ajar nggih. Oh, lah kula sing dari ajar. Jenenge enten napa to? Enten bal. Kalih, balik. Awira ramah. Mang wejang mbah niku sok ngelek-elek awake dhewe. Aja lho. Mas iki ngelek awake dhewe piye, Mas? Aku ki guru ngene, aku ki guru ngono. Cilik ati. Enggak boleh cilik ati. Enggak boleh. Ora kudu tak eling-eling sok nganti tekan jal apa terat tekan wancine janur melengkung ngono lho kuwi. Nggih. Nah saiki ya dijalani sik ya, Nduk. Nggih. Ora kesusu ya. Heeh. Masmu ben kuliah dhisik ya. Heeh. Mereka kemarin sampun nimbali Petruk sak rombongan mengering lalat dan kunden. Kelurahan Sendang Sari, Kelurahan Sendang Sari, wah putrul nyokot. Kapan nyewon pajangan Kabupaten Bantul Ngayogyakarta diningrat. Lalu mereka kantri dalam rangka
merti dusun tri padukuan kunden jaten kalian burungan manuan sembanduun tahun menikah giliran ini ke kajiba sepatu segelar ringgit purwa menikah padukuan kunden matur nubun ning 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 nung nung kadep tos ma aku nyaman selendang apa lagi manut oh ya bu butia ya gak sing wingi ora mlebu ku. Selendang kuning ngawur, selendang biru. Setiamu selendang
Tetap ana janjimu. Entake. Tetap ana janjimu. Selendang biru. Nah, ngaturke lelakon, ya. Mana sing nyuwun eling-eling Banyumas, ya. Minangkani geliak-geliak dan ayah. Sabar sing minangkani bulia. Oh iya. Orang mbak, sabar kuih cindara nyara. Sabar, ya men kenalan. Oh iya. So gengen sing mbak, sabar kuih andingnya megang. Mbak Yayi Prabu. Yayi Prabu dengkule. Mbak Yayi. So gengen sang mbak. Gaya segeng enjang. Ya, segeng pun di sini. Segeng saking Solo. Oh Solo, wah tebih berarti ini. Gaya tebih. Wah. Ini berarti budal segeng, budal mereka ini segeng Solo apa segeng Yojo? Saking Solo. Weh, kenapa gawannya Mas Galuh? Boten. Oh boten. Dereng tepang kok. Oh gawannya sing gentar. Ampun ngoten. Nah, ayo. Nah, ayo. Niki anten apa? Panyunan pamudutan eling-eling Banyumas. Nggih. Monggo. Goleke santun nang ayo. Ayo engkong sih. Temah rahar. Raden Haria Wareku Dara Nyata truk yo pek es kuwale anu apa ya truk ayo dari ajar nggih lha kula sing dari ajar nah. Gunungane senapati.
Pamundutan wau eling-eling Banyumas terus caping gunung niki patah sangat wau. Nggih niki napa riyen eling-eling Banyumas riyen nggih. Nggih anu wae sih kek caping gunung riyen. Caping gunung. Monggo kalih marang gonten. Sinten niki Mas Dalang? Wis manut jenengan wae. Kula. Heeh iki supaya ora ketemu tak kon milih. Oh nggih. Marang gonten. Nggih. Marang gono. Marang gono. Wae pasake sedina sedinten. Semangga senggonten. Dek Mega. Oh, Dek Mega ya. Sik sing asmane Dek Mega ki sik endi? Sik niki. Cuwilik niki. Oh, cilik kae Kadik Dayan. Nggih. Monggo diaturi. Pancen bener. Aja meneng. Nggih, monggo Dek Mega. Ya, sepatu kanca-kanca. Niki kalian sinten meleh? Nun? Kalian sinten meleh? Niki mawon iki. Satu. Yo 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 yo. Tambah wayu nih. Dhisike Mbak Anik saben mendak-mendak Mbak Anik nderekke kula mesti cah iki jin. Heeh. Lagi pisan iki. Lagi pisan iki petuk.
Eh pas neng Prambanan. Neng Prambanan. Oh penuh. Berarti dua kali ini ya. Iya. Tiga kali ini no. Asmane siapa Mbak? Kula Pak. Nggih. Mbah kuwi. Hati-hati nek karo Mbahku. Hati-hati. Sok nyembur. Wi berbisa kuwi. Aku kula kok nak. Kula Mega Prastiwi. Aku kula nek kae ronge. Mega Prastiwi. Mega Prastiwi. Mega kuwi nggone dhuwur. Mendung. Iya ta? Nggih. Prastiwi kuwi peristiwa kejadian yang sesungguhnya. Okay. Nek ngelegono prastowo, ya toh prastowo ini cetro jelas. Okay. Nah, kaya sastra pedalangan ngemeng dawa atau napal, ih, sampun prastowo dawa dalam parang yun pamit prastowo ini. Prastowo ini cetro jelas ngono lho. Okay. Nah, menika wonten prastowo, jadi prastowo ini peristiwa, peristiwa okay. Kejadian. Padahal kamongko prastowo atau prastiwi itu adalah kenyataan. Kenyataan. Nah, kenyataan nek weki senajan cilik ning atimu gedhe, senajan saiki cendhek rene jenenge nganggo mega, jiwamu ki jiwa yang tertinggi. Tinggi. Ngono lho, Nduk, iso amor angin, tegese dapat dan mudah menerima informasi yang sebenarnya. Iki niku mang wejang, Mbah, niku sok ngelek-elek awake dhewe. Ojo Mas, kita ngelek-ngelek awake dhewe piye, Mas? Aku ki gurung ini, aku ki gurung ngono. Cilik ati. Enggak boleh cilik ati. Enggak boleh. Ora, kudu tak eling-eling sok nganti tekan jal apa telat tekan wancine janur melengkung ngono lho kuwi. Nggih. Nah, saiki ya dijalani sik ya, Nduk. Nggih. Ora kesusu ya. Heeh. Masmu ben kuliah dhisik ya. Heeh. Iki maksudnya nyeritake sapa to? Kok masmu ben kuliah sik sing dituju Sedulure Mbak Mega ki ben do kuliah dhisik. Oh, lha kok ngene iso mendapat pekerjaan ra iso membantu Mega iso kuliah ngono lho. Lulusan SMP SMA. Rumah sampe anggapmu apa? Ora. Sok dolan nggonku tak ajari ben rada kendel ngono. Ya Dik ya. Heeh, kowe nek nang kono diluwang diwulang anu kuwi ilmu bubukan luwing. Apa? Napa niku? Ora sang lho kuwi ilmu pelet to. Heeh, kuwi. Oh, ora dipelet ngintil ae ngono. Ngintil iki nek sih cilik. Lah, nek sih gedhe yo. Trepong. Ya. Anu bawa ta nduk ya. Suaramu mesti apik. Saben bengi tarik napas, simpan, keluarkan. Ko. Ko. Jan, jos cenggelengane Mas Roni. Ya. Diulang, tarik napas, simpan. Semburkan. Semburkan. Belum saatnya, Nduk. Ya. Semburkan oleh wibahmu, Nduk. Semburkan. Mau aku tak unek ke nyembur, tak anggap ulo, saiki arti sembur. Malah syarat nyembur, malah dek mega dewe. Iya, tapi semburan yang menyejukkan. Apa wong nyawang kok ngene ora gogrok atine tak delok wong. Purun Mbah kula sembur mau kula bar makem terasi. Heeh. Singkal. Aku gelem tok sembur ning mingkem. Pripun nek ngoten iki? Ganti alat. Karo. Lho tegese nganggo semprong apa nganggo apa ngono. Oh, tak kira iki. Duh, jane ora ngono kuwi jane tujuane iki ra ngono kuwi. Apa-apa tak ukur nganggo klambimu dhewe. Duh. Yuk, mari. Diulang tarik napas, simpan, keluarkan. Yen memaca among karo janur kowe ya janur ya,
janur kuning kuwi daun yang bersinar ya tentu. Heeh, apik kuwi. Nek iso nek sisa nek kowe ewuh nganggo janur ya nak. Nggih. Tak gaweke pepetan manuk ya ta. Sing gedhe apa sing cilik nak? Lah sedemene sik gedhe Mbah Men Ketera. Oh ngono, sing gedhe ya. Kok janure loro nek gedhe. Nek siji. Lah nyuwun sedengan mawon. Sing sedengan? Nggih. Nek kowe iki blara. Kok blara? Blara disampirke. Mae cerak. Ora ngampirke. Oh. Ndak nyuguh. Monggo Mbak Mega, apik suaramu nduk alus. Dikarepi ngunjuk wedang susu jahe ya nduk. Nah pripun napa men cepet berkembang. Napane sing berkembang? Sudah tak takon. Pita suara. Pita suara. Heeh. Oh. Lokon lho sing disane pake nggon tembang sinom sok nggo gandrung kae lho nduk. Nggih. Gunung kembar mungging jojo ngono kae. Jane utowo. Eh syarate anu ngombe susu jahe. Susu jahe. Sedina ping telu. Ben berkembang. Heeh, kok njur berkembang. Ganti ukuran kowe sesuk terusan. Ngendi nek? Ukuran 38. 80 sewidak. Aduh. Apal meni tau nuko. Mas dalang e, Jan. Ya ngger apal. Wiwin iki kok dodolan wero. Oh, ngoten. Wero iki apa ta? Selawe loro. Mero kuwi sing dipeme loro juga siji. Tak nggo rau bocah ben kepencut. Aja digagas, Dik. Wis sing kepencut malah mbokne. Ya, yeah, mangga dilanjut. Mangga, kentosan nggih, Mbah. Hmm? Gentenan. Gentenan jenengan. Aku muni piye? Nembang ta ya, Mbah? Ayo muni piye cakepane? Panas. Panas. Nggih. Udan? Heeh. Udan-udan ki apike ngopo? Ngiyup. Ngiyup. Ngiyup ning endi? Ngisor meja, moko mejane do bolong. Ya ning ngisor sing nggon iup-iupan kuwi. Iya, kuwi engko ana cerita sing tiba ning ngisor sing tok goleki dhuwur. Trocoh. Iya ta? Heeh. Sing tiba ning ngisor. Heeh. Sing tok goleki dhuwur. Kuwi trocoh. Trocoh. Nah, sing trocoh apane? Gendeng. Gendenge. Oh, gendeng. Heeh. Panas hutan. Udan panas, panas udan aling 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 aling. Capeng gunung. Pak Kiono dukuh kunden Pak Basio dukuh manuan Bapak Yoga dukuh jaten terima nunggal nganak kewayangan dalange Mas Putu Yusuf Ansori yeah. Masuk. Tuku sego sawungkus lima. Duh
Mbak Mega putrane sapa. Kakek. Coba diteruske tekan ngendi ki monduk tembange. Matian. Watan sarta. Banyu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku nggak konco tuh. Apa? Wingi, mayangan sing wingi. Orang no bintang tamu neng wonge malah orang mangkat. Kempol, pola we. Nah, Mas Galuh. Ya. Mangga Mas Galuh, semeneng. Nino, nino, no. Ini rasa sidolah sepatu lah. Pun tekan gone. Truk, truk, truk. Makasih banyak, makasih banyak Pak Kali. Oke, sugeng dalu Mas Da. Sugeng dalu, oke. Nyun pangapunten kalau ingin bersakan derek, oke. Wah, waduh baik. Margi kulo, anu, ngentongi. Ngentongi apa? Kenapa? Ngentongi kemali. Wah, tak kira. Bukan ngentongi toprak, rekor-rekor nih. Gitu, Pak. Gak ada, lang kok ya. Piye? Oh iya. Walah. Sorry sorry, sekarang kabeh iki wis do. Juang. Kok dadi wengur kok panganane. Ora ora, nggon aku wis tak krembat kok. Tenang wae. Sari. Apane to rambut iki lho. Kelarapan kondekan. Ora mungkin kerontokan, tenang aja. Ayo Mas, arep nembang apa? Wonten dawuh. Bebas. Bebas nembang. Oh bebas. Nggih. Sing karo cah wedok. Karo cah wedok. Oh ya ora ngono Pak Kimpul. Mending apik karo sampean to. Iya to. Kok tak kendang jaipong wis. Duel. Piye? Anggrek dudu. Aku ora iso nyeng ora iso nirokke cengkok. Dudu banda dudu. Ayo. Kimpul wis tolong bengi muni dadi ati. Wah. Nanti saking le dadi nganti dadi telek. Ayo nembang apa wis sak arepmu. Derek. Anu mawon. Belok 6 mawon. Belok 6. Apa? Ora iso aku. Jengkok luar biasa kok nek. Nah, aku biasa di luar soalnya. Yuk. Ya iya. Ora kendel soalnya. Asmarandana. Oh, Asmarandana. Aja turu sore kaki aniku mawon. Oh iya. Aja turu. Sore kaki. Kula nyuwun rencang sapa? Nek diurutke nggih, sing ngira kok bini sepuh, bini sepuh, bini sepuh, Mbak Yu, Mbak Yu, adik kula iki
tumpaan. Hey. Maksudnya mriki niki numpak ngoten lho. Nyawang kok lho. Iya. Halo, Kak. Nyawang sinten? Nyawang Pak Ibut. Pak Ibut lho gak mriko kok. Halo, Pak Ibut. Ora nyawang sing lagi mbobot, Pak Jan wis. Mbok Dora mateni pasaran to yo yo. Kowe nek anu ngenahi kesempatan kimpul. Oh iya, betul. Nanti sama Pak Kimpul. Oh iya. Oke. Kula derek kali ora nek jenengan nyedak iki engko kae dianu kimpul. Piye nek karo kae malah penak nemu babon sak kutuke lho. Piye? Api sak tarangane. Sak petarangane gawanen. Apa-apa dereng. Oi, sembrono. Isih komanan, isih komanan. Cek sapa? Kali Mbak Yu kula. Sinten? Niki Mbak lupa. Mbak Niken Amnesia. Ames. Maksudnya iki lalen niku lho. Ning basa lalen muni ames kok. Amnesia. Ayo dong tak julang. Eh, langsung jumeteng mawon. Jumeneng. Oh, jumeneng. Ndak mriki. Ndak nduk. Ayo. Enjang. Eh, Mbak Yu, sami sehat. Alhamdulillah, sehat waras. Waras. Sampeyan wis mari urung? Sudah lama le tetak. Kok tetak lho? Lah iki lali ditanyakan iki mari apane sih? Yo tegese sehat. Oh, sehat, pengestunipun sehat. Sapa-sapa kagem live streaming dada-dada dulu. Ngaturaken sugeng enjing kagem para pamirsa wonten ing mriki. Iki wonten ing dalem ingkang mesani lumantar YouTube. Oke. Wonten ing kanal YouTube. Wah, iki tekan ngene. Paulis. Tekan ke lo biru-biru. Menika wonten pamundutan menapa, Mas Dan? Wis ono borong. Iki tak bawani pelok 6 ditibake. Iki mau ana sing ditinggal terus ngene. Oh, ngaten. Sing jaipong e po. Oh. Aja turu sore kaki nek ora tak bablas iki nyeleleh kaki ana dewa nganglang jaga wadah kacangnya apa lagi? Ya tetap apa? Kimpul kan anu. Juragan gesut. Kayak ki anak Bandar Gebang. Sekolahnya beda loh rak dewe. Adanya sekolahnya biasa, aku sekolahnya luar biasa. Wah tenang. Saking istimewa. Maksudnya saking sekolah yang sekolah yang istimewa. Iya itu untuk istimewa seperti Pak Kimpul. Nyang geng pokor kencanane sudah pening. Mas Udup sudah pening, Mas Udup. Aku nak rata salah kemiku nak watuk enggak ke. Ya karena jan selalu terbang-terbang dadi semene kaya manuk ya terbang. Maksudnya jadwalnya kan padet banget, masih besok bulan September full, bulan Oktober dan bulan-bulan selanjutnya. Amin. Jaga kondisi nggih Mas Yusuf, sehat selalu. Terkondisi. Iya, dan yoga-yoga harus terimunisasi. Oh, terimunisasi. Sesok luar kota tetap terimunisasi dengan saya. Aja ngono nek sing jirih lho. Siapa itu? Mas Ron, Mas Sulis. Lah ngopo kok jadi? Nanti tak absenkan, tenang aja. Aku ora wani nek ngono kan. Tandede tok. Tandede jare. Ayo.
isine tuh ngote tulak doate sandeng kalawan pangan yoiku bagianipun wong melek sabar narimo selamat bos kamu melek apa wong nelek? Melek nyelelek iki donga riptane para bujo lha iki murat artikulasi wong melek sabar narimo. Nah, wong nek melek ki betah melek, betah ngeleh, betah sabar kuwi mesti. Berarti wong melek ki ora nelek. Ya kala-kala. Senengane lho, wah. Niki dawane napa? Eh, itu tadi. Ninggal katresan. Iya, tertinggal. Langsung kimpel napa? Iya no, kena. Mung derek-derek. Lah. Thank you.
sore. Manduk-manduk ngene iki padake apa? Ngenamu manduk-manduk apa pisan? Oh, ha kok manduk-manduk. Yo. Na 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 na. Idul. Pungkasane. Thank you.
elok. Elok yo ngene iki, Mbak. Wis, nek wong ora was kita ora lantip ora iso mlaku. Lah iya kok. Iki para winasis kabeh. Oh, padhake. Ki mau peng pira iki mau san. Pokoknya digenepi sak jam dadi ora nganggo pedhot, ora nganggo suwuk. Terus ngono kuwi. Engko sing bongko sing ngarep opo sing mburi? Aku ora kok. Iya. Ora, dopinge oke. Yo. Kaya ngene lelakon iki. Aku iso kok komandoku kok. Nah, no, nene no, neno. Kapan kondo ning kuthoku. Boyo leren solo. Sabene bae. Apa masuk ya? Ayo juga ngan. genep selusin ngono ambian. Mas ya, pon nggih. Ayo digongke sik. Anu. Digongke sik. Stasiun toko. Rang dadi saksi kang bisu. Nah, ikane seliramu pamit aku. Kapan kondur kota tuku Oyo Sapoyo Ayo ngobrol sih Ayo nuwun luar biasa Mas. Iki jenenge apa? Velocity. Velocity iki campuran lagu apa wae diateke siji. Oh iya, ini bukannya melanggar hak cipta tapi untuk semua band rokok. Ya. Nek siji-siji sakongan ra cukup ya Mas. Nggih. Sing ngene iki. Heeh. Neng. Tun. Ora. Oh dereng to. Tak kira aku wis arep rono. Ora tunjung ning sampah. Oh. Guncang kancing langit kelap-kelap katon Lekin sang lis risang mawe kandrung Kau madangi jagat Tuk mungop-mungop aneng